Mas Rogojo. Sepisan mati. Kula nyuwun sabyan dhateng panjenengan supados nglonduraken panjenengan margi ingkang pungkasan boten wonten malih tiyang ingkang saged kula sambati kejawi panjenengan. Senajan to sliramu repeh ana ing pangarepaning engkang. Aku ora bakal sambiyantu marang sliramu. Mas namun menika ingkang pungkasan wonten pundi tamun menika unjukanipun Wijaya wis bali ana ing Lumadia. Ninggalake saka ing gunung Kipas. sing menapa Kang unjukanipun dereng kemawon kula atur-atur